Kang wonten ing makom kedah-kedah
coklat dan kartang dan tangga sedaya pramila sami dukun kami mengani di kami penjuan kami sini kami jeng sukat dosen jangkung datang kami dengan ber sederek pulau grup jalan tekan turun Rejo Budoyo ingkang wonten ing dusun wonten sedaya tak manteni pun dukun jengin kami tak manteni pun dengan mugi pinaringan rahayu ini jadi selamat lancar pinagulan oke ingkang dados kami ini amin angsong paringanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi Gusti Allah ngijabahi menapa ingkang dados kanune supados pinaringan lan pinagulan oke ingkang dados kanune dereng kula sedaya ingkang wonten ing grup jalan Tepang Turonggo Rejo Budoyo niki menawi manunggalipun nggih saperlu ngaturi malih dhateng dinten 7 ketengan gangsal niki dikang dosa minggu 8 taun 12 surya sasi siti kaya kang dipun ambah tiyang sak keluarga jalan Tepang Turonggo Budoyo ingkang wonten ing dusun Monorjo niki mugi sedaya wonten papan pundi kemawon supados pinaringan rahayu lan slamet sampun ngantos wonten widya kanthi punapa-napa mung menawi undangan main dhateng pundi kemawon slameta bidal saking griya slameta wonten margi slameta wonten papanipun main slameta ngantos dumugi ing sakwangsuling malih sampun ngantos wonten widya kanthi sedaya kala wau mugi sedaya panuwunipun pinaringan lan pinabuhan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala lan kula cekapi semanten anggen kula ngekangkat jatipun derek kula sedaya grup dalam tekan Turonggo Rejo Budoyo ingkang wonten ing dusun Monorjo niki mbok menawi wonten anggen kula ngekraken wonten kekirangan baik lekatanipun kula nyuwun agunge pangapunten dhateng para nabi para wali lan para pangreksa sedaya lan kula cekapi akhir salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman semuanya. Monggo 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 terakhir ya. Monggo monggo. Untuk bilai minyak saya dari rezim senam rakyat Allah mencari Allah saya jina Muhammad tuan aku lah sekapasin aku lah sama alhamdulillah amin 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 ya Allah amin selamat selamat kuatau kasan pepelan maaf warahmatan intau maaf alam makanin alena sahro te maaf dan tawinan rakwal lima juta subhanallah narupi karupi acati amin asiban asalamu alam bersahina alhamdulillah amin al-fatihah Monggo bun, anuel, baik. Anu, ceker, sibi, ceker, gas. Iya, ayo. Loiki, dan bah, pinggiran ni kau. Tapi lo, paling setengah dulu kali. Saya ya.